Bil alamin panjenengan ngamalaken suratul Al-Fatihah sampean kirim-kirimi para wahdatul wujud waline Allah menika niku enten setiap waliyuwah meniku enten ingkang sing nglindungi baik berbentuk cahaya maupun berbentuk hewan termasuk macan nggih. Kula kiambek tahu sawanten makamipun Wahdatul Wujud wali Allah ingkang sing enten lerenge Ranu mriku. Kula mriku nggih nika singen. Niku enten macan 5 ngoten menawi nggih wageng-wageng kados ngoten. Ten mriku enten makame para wali yuwa sing singen. Kula kinten niku jin. Ternyata boten niku hasil ingkang Wahdatul Wujud sing tasik gesang menika kelampahan melalui proses enten perlindungan dhateng Allah diparingi wujud kewang ingkang macan menika. Niku ternyata nggih salah setunggale wujude malaikat. Lah niku wujude malaikat. Enten lek gangsal metrawi pinten ngoten nggih greng-greng ten kula. Kula nggih sempat wedi. Tapi niku hal gaib sing sak temenane nggih. Kula Al-Fatihah pasrah dhateng Allah Wahdatul Wujud enten samping kula. Nggih macan-macane niku wau lenggah mendel meneng. Niku ten lereng Ranu mriku sampai sakniki enten makomipun sae. Enten langgare lek kula waktu niku sik alas. Kula mboten semerap digerakaken mriku kula mriku nggih alhamdulillah nyampe ten mriku sampai kula diparingi ilmu kados ngeten. Lah niku waliyuwah Wahdatul Wujud sing enten makame enten lerenge Ranu menika. Lah sing enten Raji Syekh Abdul Rahman kalian Syekh Bindoro Sahut meniku enten malih singa. Awal kula sawanten mriku mlajeng kula. Singane singa nggih singa-singa niku. Sing sampean semerapi senten TV niku nggih ngoten niku wujude. Mlajeng kula wangsul beberapa hari kula nggih enten sing rasa kula diarahkan ten mriku akhire kula nekat mriku kula lenggahi kula Al-Fatihah nggih kados niku wau. Mendel ten samping-sampinge. Lah niku nggih ten Raji menika ten makamipun Syekh Bindoro Abdul Rahman kalian Bindoro Sahut. Bindoro Sahut niku. Lah niku. Dados panjenengan ora usah wedi. Panjenengan sanes dukun. Lek dukun niku jin. Jilmanipun jin. Moko beda hak kebenaran Allah tentang wujud-wujud menika sami. Beda sehelai rambut. Nek sampeyan tentang keimanan dhateng Allah nggih diperwujudaken kados nggih macan-macan menika termasuk ten Arab menika Sayyidina Ali pun asal julukan macan padang pasir. Lah niku. Dadi mboten sepenuhe kewan niku jilmaane jin mboten tergantung tiyange ingkang nglampahi. Lek keimanan kados ngeten iki mboten ngelmu napa-napa mboten enten wirid khusus mangke panjenengan ten griyane menawi enten sampinge enten niku nggih sampeyan syukuri alhamdulillah. Sales jin niku. Niku hasil sampean istiqomah sampean kirimi suratul Waddat napa kirimi Al-Fatihah para wali-wali menika. Monggo nggih niku sampai sakniki sik wonten. Nggih, niku termasuk jamaah ten mriki enten sing ngalami punan. Nggih Mas Sulis. Niku adik kula. Waktu kelampahan iki jamaah dereng terbentuk kados ngeten pun ngalami dhek. Tapi napa istiqomahe mboten lebih. Nggih akhire nggih ngoten menika kok lebih kula mboten enten napa-napane menawi. Adik kula lebih lengkap kalian syariate, lek kula mboten saged. Lah niku pinter ngajine, adik-adik kula tok sing cak derekan bodoh, tapi kula temeni, akhire kula saged sanjang ngeten. Senajan ngaos ngeten iki enten sing negor. Ngajine gak tahu bahasa Arab blas, tak bahasa Arab temenan gak iso ngartekno engko. Nggih, Mboten Jawa ngeten iki nggih alhamdulillah panjenengan saged nangkap sak benere.
termasuk enten salah setunggal jamaah ten mriki estri. Nah niku atos-atos kayak kalian tiang ilmu nggih ngoten. Kepingin hubungan badan ngoten. Yang niku ngelmu raga sukmoe didamel untuk bersetubuh dengan nggih cara gaib sing mboten masuk akal menika. Akhire dikepanggi kula didadosaken sarana diketingali kula kalian enten macan ten samping kula. Terus larine sing kajenge disetubuhi kalih tiyang sing ilmu niku wau sanjang. Oh iku masirul ambek khodame. Kula mboten khodaman macan. Mboten. Tapi Allah menghendaki tiang-tiang ingkang istiqomah nggih ditulungi kados ngeten iki. Nah niku nggih mesem tiange. Nah niku atos-atos lek nggadahi tiang ngelmu-ngelmu nggih ngoten menika ngawur. Nah niku enten malih kian sing urusan kalian santet. Nah niku ento wiritan ngeten wis mboten ngalap, mboten ngerti napa-napa, mboten napa pasrah nang Allah. Kebodohanipun panjenengan pasrah nang Allah, mboten sadar lek awake niki bodoh dipasrahno nang Allah sehingga saat yang sing nyantet niku wau nyerang ngoten niku langsung kados tangane nyekrep ngeten. Lah niku krana mboten ngerti tanglet akhire. Akhire nggih kula jawab, oh iku ngeten. Mugi panjenengan mangke senajan enten napa mawon lek enten gerai sampean saat istiqomah ngadep dhateng Allah. Enten sing kados macan ngoten niku wau nggih niku hake Allah. Sanes jin nggih, sampean mboten dukun, sampean mboten melalui wirid-wirid khusus. Termasuk tingkatan tinggi lek enten sing ganggu kados ngoten menika, moko selawati sampean niku langsung dados kunci. Ngoten lek diserang kados ngoten Muhammad ngeten niku langsung ngeten. Lah niku wis apa walamu sawab. Lek sing pancet ae ganggu mongko mangke nggih kersanipun Allah sepenting sampean boten ngelaran-ngelarani tiyang namun niku pun kendhae Allah. Nggih pun jelas nggih dadose bentuk macan, bentuk napa mawon menika lek panjenengan iman dhateng Allah niku perwujudane malaikat ingkang disuruh nglayani panjenengan berwujud kewan-kewan menika umume macan lek ula se tasik grayai. Lah niku tapi nggih malaikat enten sing diwujudaken ula termasuk nyiksa tiyang ingkang sing kados kula narasumber sing nyesat-nyesatna jamaah. Kula lek pejah langsung diingkel-ingkel kali malaikat ingkang wujud kula meniku. Lah niku nggih alhamdulillahirabbil alamin jamaah niki pun manfaat dadose kula saged nerangaken pengalamanipun panjenengan mangke sing pundi ngrumangsani nggih panjenengan atos-atos sampean imani sak temenane ora usah takon rono rene mangke keliru malah sampai dimanfaataken. Nggih pun jelas niku kendhaipun Allah macan menika enten sing ngelindungi ingkang disuruh Allah nggih malaikat lek tingkatane tinggi beda malih wujud sinar termasuk wadatul wujud waliyullah pemimpin para wali kota Pasuruan Romo Yai Hamid menika wujude pun enten sinare warna ijo Mbah Kramat Tanduh waliyullah sing enten dalan Kalirejo menika niku biru. Moko menika Allah ingkang semerap dadose kekaroman para wali-wali Allah menika ingkang mujudaken nggih Allah boten sami termasuk panjenengan kalian kula. Boten menika nggih boten sami. Lah niku pun dipikiraken sing elek-elek sampean balekaken mawon bahwa niku nggih kendhake Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.